ngadeg. Suwise ngadeg jenengan mlaku mojok kanan kiblat. Kiblat kan ngulon, karena ngulon misalkan. Jadi mojok 11 jangkah. Paham? Bisa gak? Yaminil kiblat, arah kanannya kiblat. Jangkah pertama jenengan celuki Kanjeng Syekh, ya Syekh Muhyiddin. Langkah ke-1. Yang kedua, langkah yang kedua, ya Sayyid Muhyiddin. Yang ketiga, ya Maulana Muhyiddin. Apal nggih? Syekh, mosok ora ono sing apal. Ku sing kelingan kuwen bae sing dilakoni. Apal? Pertama, ya Syekh Muhyiddin. Keloro, ya Sayyid Muhyiddin. Ketelu, ya Maulana Muhyiddin. Sing kepapat, ya Mahdud Muhyiddin. Sing kelima, ya Darwish Muhyiddin. Yang keenam, ya Khawajah Muhyiddin. Yang ketujuh, sing nomor 7, ya Sultan Muhyiddin. Sing nomor 8, ya Syah Muhyiddin. Sing nomor 9, ya Ghaus Muhyiddin. Sing nomor 10, ya Qutbu Muhyiddin. Sing nomor 11, ya Sayyidah Sadat Abdul Qadir Muhyiddin. Summa taqul, susi jangka 11 wau, ya Ubaidallah aghifni bi'idnillah wa ya Syekh At-Taqalain aghifni wamdudni fi qadai hawaiji. Niki lamun dijawabna bahasa eretan, ya Ubaidillah, ya Ubaidallah, he menungsa kang dadi kawulane Allah, kang dadi waline Allah, kang dadi kawisi Gusti Allah, aghifni tulungan kula kelawan ibine Gusti Allah. Tetep sing jaga Gusti Allah. Wahai Syekh At-Taqalain, wahai kang dadi gurune jin lan menungsa. Ajamane kok jin menungsa. Malaikat duwe guru, jin duwe guru, setan duwe guru. Lah Kanjeng Syekh, malaikat, jin karo setan aku dadi gurune. Saktine Kanjeng Syekh ning ngono. Nggih, iki mboten banding-bandingan. Di antara sekian banyak torekoh sing paling dhuwur derajate, sing paling luhur makom kedudukane, inda ulama torekoh wal arifin niku torekoh Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani. Kenapa? Karena Kanjeng Syekh niku sing diangkat dadi ratune para wali. Nggih, paham nggih? Nah, suwise niku donga niku wau, Allahumma lakal qulu ila akhirih. Niku salah siji carane. Nah, kira-kira kula jan dilakoni enggak? Wah, angel manake mawon. Masalah niki jane ora wajib. Nggih. Lamun ana matur kesuwun, alhamdulillah, berarti niat ngurmati Kanjeng Syekh tenan. Nggih. Lah, di kitab Jawahirul Ma'ani, lamun ana muridku nggih ning jagat wetan, aku Kanjeng Syekh ning jagat kulon, kok aku diceluki, dijaluki tulung, aku bakal marah. Tapi sing kula den kudu eling-eling syarate ikhlas. Sing nomor loro manteng atine mriki. Allah. Paham nggih? Bisa ngerti? Niku carane dibaleni nggih. Diwaca sebab mangga, diwaca sehalaman-sehalaman nggak apa-apa. Yang penting khatam baleni neh. Arhatame 3 minggu, sebulan, 40 dina. Sing penting khatam baleni neh. Niate jenengan apa? Dadekna manakib Kanjeng Syekh dadi wirid.
ngono ora usah qadiriyah. Ya qadiriyah niki wiridan di luar rutinitas qadiriyah Nasyabandiyah niku. Ngoten nggih. Oli misalkan bari dodok esuk-esuk karo ngedep kopi. Tapi aslinya kurang pas. Mosok ngadepi kanjeng saya karo ngopi. Ya misal pada subuh sampai jam 6 atau tas maghrib sampai isya diwaca seolie. Paham ya? Itu satu. Yang satunya nanti lain waktu. Oh rasi manakib. Tapi sih gak manakib telu diwaca dibangkit telu hampir cepet praktek. Paham ya? Niku salah satu cara istighosah jaluk tulung neng ngersane Gusti Allah kelawan wasilah Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, kerana kula dan kimertamu nggih uluk salam beli niki carane kula jenengan maca salam neng gone para waline Gusti Allah. Bisa ya? Kula wacake mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaika ya malikuz zaman wa ya imamal makan wa ya qaimu bi amrir rahman wa ya warithal kitab wa ya naib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya man minas samai wal ardi aidatuh ya man ahlu waqtihi kulluhum ailatuh ya man yanzilul ghaisu bi da'watihi wa yaturrud dar'u bi barakatihi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, iku carane salam neng ngersane waline Gusti. Satu iku salam sing loro salam neng gone para waline Gusti Allah. Assalamualaikum ya rijalal ghaib. Assalamualaikum ya ayyatuhal arwahul muqaddasah. Ya nuqaba ya nujaba ya ruqaba ya budala ya autadal ardi autadul arba'ah ya imaman ya qutbu ya fardu ya umana aghithuni bi ghausah. Lan iki tulung anak kula kelawan pitulung kang temenanan. Wangzuruni binadhrah warhamuni wa hasilu murati wa maksudi. Hasilu hasilna itu murati karepe kula wa maksudi lan tujuane kula. Jadi wali ini gua sing jenengan sebut nih nyawa-nyawa kang disucekna wali nukoba wali rujaba nujaba nggih wali nukoba wali budala wali abdal wali autad wali kutub jenengan celui kelawan sirine jenengan. Nalikane wong kuwi teka kabeh balene syaraté mung loro ikhlas atine madhep. Ora kudu nangis jero ati oleh. Ya Allah. Kalau niki gadah hajat semian gedene butuhe kata jenengan ngerti Gusti. Kadang kula ki ora parek jenengan arep nyerak ya ora ngerti dalane. Kula jaluk tulung kelawan wasilah para wali kang kula tawasuli wae. Diterusne teng mriki waqumu ala qadha'i hawaiji inda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallamakumullah ta'ala fid dunya wal akhirah. Allahumma sholli alal khadir. Niku salam neng ngersane waline Gusti. Wah ribet. Sing paling enak manakib niku wau. Langsung diwaca mangga atau kayak kitab niku diwaca dikit awal sampai sedurunge mulai manakib tahlil sampai selesai. Nah, yang ketiga niku wau baca alam nasroh, inna anzalna, surat ikhlas, al-falaq, an-nas, al-fatihah, kursi 11 kali. Nah, di manakib niku biasanya nyebut arane Kanjeng Syekh. Kok ada arane Kanjeng Syekh radhiyallahu anhu madhep al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim wadolin amin. Atau cukup ketika radhiyallahu an 12 bisa
Tapi sing paling bagus kalau maca dewek, ketika zaman ketemu arane Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu Al-Fatihah mandek Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin amin nembe diterusaken. Nek pengen ngelakoni, orang pengen ngelakoni, ora apa-apa. Kok ora wajib nggih. Bisa ngerti nggih? Nek pengen ngelakoni niku carane. Tapi waktu itu kemarin katanya pernah ada ijazah di sini, nggak tahu sama atau enggak saya nggak ngerti. Tapi dulu waktu saya nerima ijazah seperti itu, dijazahi, dipelajari seperti itu. Baik ketika membaca manakib di tengah ada nama Kanjeng Syekh Al-Fatihah dibaca. Nah, oke. Untuk selamatan